iki Mochi wis ngono gek Mam ya Allah Mochi deh kelakuanmu kaya ngono kuwi wis gendang gek Mam iki lho yo wis gendang gek Mam tak tunggoni lho katik kaya luka yo Allah Mochi kilo bolo kayak ngene iki lek udan-udan kaya ngene iki lho kelakuane Mochi iki lho boloku bolo-bolo kaya ngene iki lho kelakuane Mochi ya Allah iki gek piye iki cek lagi udan iki lho kanca-kancaku lagi udan gak iki mau Mochi malah udan-udanan jan apik kae mau kaya ngono kae piye lho wes mesti ngono ki senengane gawe goro-goro andene. Wes gendang. Lah ya wis ngono iki kaya ngene iki lho. Wah, panjene mesti ngono kuwi ya. Ya wes. Matur nuwun. Assalamualaikum.